Blek. Tetekan kita duduk. Nang terus indah-indah mulai mater kuno nang kaya kononku. Ah. Wah. Di. Aduh, untung nyurungnya beli mengrai kita. Lamun rai kita dari nayang-ayangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Berarti wong gini kan? Wong. Iya. Kok gak marah? Aja-aja mau kesasar maning gini. Aja-aja kesasar maning ya. Iya. Ki. Kaki. Non. Aduh, kalau sang wong tua ada budek bayak. Si parek sampai ngomong. Dipeluki kaki-kaki beli semaur. Ngomongnya si rata santer. Ki. Non. Ih, semaura gak dibeluku. Alot dorokane. Si budek mau tutup mungkun. Sampai ya si budek mak. Kane si mau nanun-nanun. Hai, semaura takana. La ilah lo, muka matur selo. Kaki kutu aran. Ayat dungu. Siapa rane kaki? Sidum. Sidum. Berarti kaki sidom. Iya. Aduh, ke. Non. Bokat kaki pen meruning isun. Isun arane. Sukarjo. Sukarjo. Siraku takon mani. Hah? Iya isun, pepati Sukarjo. Iya. Asal sing Pasuruan. Oh. Pengapite bupati Pasuruan. Sukarjo. Pemunggul Yuda, anak-anak ini Sukarjo. Nani kumah. Iya. Sukarjo. Iya. Kakek Sidum. Iya. Kakek Sidum ki lagi menggawe apa, keperluan apa, nih setengah alas, sing masih kekayune kang gede. Iya, kebenaran bae lagi liwat sih. Lagi liwat. Iya. Harmenti kaki. Ya langkah sing dituju anu nema. Lo. Langkah sing dituju. Langkah sing dituju ji anu nema. Hari kudu ngolong tambah ngangguran tem. Ya bakal langkah sing dituju berarti beli tiga anak putu. Iya. Langkah sing ngurus ya kang. Iya. Ke. No. Aja beli enak ya ki ya. Oh. Bokatisun mau makanan makanan. Ya kulakan curiga. Yong ning tengah alas beli baru lor kita lemah ketemu kelayap rika tak tuleng nane ko kaya lunga ning duwur godong ko mula ni semua ko sempat hampir melayu aja ya terus kinar pantakon ki iya wari beli karo desa penganjang ki sirama durung urus ya durung dalam penganjang mendi. Ya lo sepeda tidak mana ngalor ngidul dah kono kok gak ketemu ngalor ngidul iya bakasing wis ngidul yang ngalor bakasing ngalor yang ngidul konon waras gak ketemu waras beli segini mungkin ini waktu waki rada kangel nanti kaki ini baru beli ayo baru dalam mempenganjang komende. Ya merana baik kan los ngetan dingin terus gepok ngalor kok gak ketemu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mau ditakoni ngalor di situ terus ngidul. Waras beli sirako. Ya waras. Bakal waras ditakoni lamun ngalor ngalor baik. Lamun ngidul ngidul baik. Aja ngetan toli ngalor toli ngidul si priwen. Ari sirane. Glati-glati desa penganjangku harapan apa? Harapan perlu sebenarnya maki. Karo siapa? Ya karo wong penganjang.
wong penganjang ku akeh. Wong aku cuman pilih sepuh emak mung siji. Hai kono, ya wis bakal makone sinumpan cerita sedela. So, pribasane sunawan bengi. Beli baru kangelan, jadi dia malah lagi dituntut karo pertanggung jawaban gini ki. Esun ki lagi ngoleti wisata. Bupati Pasuruan lagi kenang sakit kang orang anak sudane. Iya. Cuman ana sing mituturi benjang Bupati Pasuruan gelem waras kaya mau kaya pengen kudu kedodokan pusaka sapu jagat. Gemuyu kayaknya mau berubah apa gini kang? Iya. Yari gemuyu nih matutu apa-apa weruan temen ku. Kita sini kene bae pura-pura beli weru, hari kun mau weru. Ah, pura-pura beli weru. Pura-pura beli weru. Ya iya cang pengen weru, mulane gak kita ku. Perlu tak coba dingin siraku. Padehe kedodokan pusaka sapu jagat terus waras kundeke sapa. Yempu beli weru. Lah, ana beli weru ya. Ya iya kuniku, lamun jebul rumah ya beli kudu takon. Takoncok dewek lebakin ki. Baka beli weru, takonan ing sing wong weru. Tak semblang tak beli tetek anu kini kaki-kaki ki. Gawa kangelan kini. Mengkelakan ditakoni. Tapi weru takona karo sing weru. Hei, sing bener, rika kis tua. Botak pentung gak tetekan selama udar. Eh. Aduh nang mik kontrol gedean anak gana ngabot si danan yang duwur mah lepas soten yang jabah suaraku rongo kakian ya rongo kena kita kan ngomong bener bakas sirah beli weru takonan sing wong sing weru iya kakinnya baru beli ya weru wooooh mulanya sing takon kakro kaki sidom. Todokna lamun ngidul dalan yang ngidul. Lamun ngalur yang ngalur. Aja kon mako ngalur engko ngidul si pribe. Baka pusaka sapu jagat. Iya ndek sapa kono? Pun ku milike Wira Permoda. Sing duwe. Ya. Wong penganjang. Ya. Ya, sakin menti dalan mang penganjang. Oh, dingin aja kira buru-buru. Sira enak bae bakal dialogna semono bae pasti nyasar maning cira. Ya no soten kita mah wong buru-buru lagi dinas. Nah, lamun mesti pai baru kaya tak koncok beli. Oh. Tak temoni sing aran Wira Permoda ku kaya konon. Kirongo kena weru beli siraku. Bisane anane Wira Permoda duweni pusaka. Ya jare, jare ya. Iya. Beli weru ya. Beli weru. Bukan sira pengen weru ya. Kunku asal mulane ku kidang telangkas. Pengene. Pengene. Sejarah kidang telangkas. Ya. Iya terus pribadi kayak apa? Ngati. Ya. Ya. Lawan kidang Pinanjung. Ya ya. Oh. Terus merene-merene kidang telangkas nurunaken ya. Ganti aran kilaha. Kilaha. Kilaha ganti aran maning Jakataru. Biang. Ya. Wong emas siji. Ya. Arane pirang-pirang. Oh. Kunku wong bener tutup kuno. Ya wong bener. Najana arane ake. Iya. Tutup penjahat tutup. Tutup. Biang ay biang. Sawise Jakataru. Ya. Ning kono. Kawin kelawan widadari. Kawin kelawan widadari. Iya. Si Jakadarup. Kunku dudu dongeng kunu mengkunku. Yutu kunku bener sejarah emang kono. Iya terus priwe nurunaken. Oh, yaiku Wira Permoda. Berarti anake. Anake. Lah bisane duwe pusaka sapu jagat. Lah kuwen setiap mangan setiap apa. Singaran sapu jagat ku bentuknya ku oman ya oman ya pengen masakan diman arane ku sebab adange pada waktu ngempani ya ku
si Raden Wirapermoda kuenku nganggone gedengan bae sing didangku barine iya bari gedengan didang didang bisa mateng dadi sega bisa dadi sega kanggo ngempani lagi cilik-cilik karena Wirapermoda iya lah sing diarani siapu jagat apane ya kuen omane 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 sega mau apane Wirapermoda kuno ya kuen pinangka pusak kanelana gemakame Wirapermoda sing lagi cilike kanggo apa bature Wirapermoda iya oh. Aneh temen ya iya kita gak pernah ngerungu bakat dongengan kunku nah singaran pusaka sapu jagat bener jarak ke situ hmm. Kungku pinangka bantal kangulune jabang bayine Wirapermoda jadi bener singaran pusaka sapu jagat ku oman iya. Oman gedengan tutu tumbak ris tutu bentuk pedang tutu tetep ya wis kang kira kan wis jelas Sintuwe pusaka sapu jagat kan Wirapermoda iya anane pengancang iya tinggal takun dalane bae lebendi dalane mendi bakal dalan mamana los ngetan ngidul parane artine ngaloran ngidulane ngetan anak kono iya bakal ngetan ngidul merana bakal ngulon ngalor merana kira-kira aja muter-muter kaki nah. Mendi dalan mong pengancang pujareng kono eh Yang keder tak tempili gak kelingan papa dewi ya. Mendi dalane sing parek. Pujare. Eh. Oke pelarawa ke. Eh. Serap dan pamit putih. Siraku kayak kono suwe-suwe ne. Eh. Aja kosik. Kita krodane nakso diandoni mangan nginung kopine yen ora liya ditakoni dalan sirek gawe pusing putak ning ison kabeh ke dalan kuana mungsi dituju dalan penganjang setan ya kita kan ngomong los mili bae sak yen mending etan ngidul ngulun ngarep mene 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 Aduh. Dorong kali sabar ku. Dudu waktu sudah dua-duan. Tidak. Are bot kita ketok siki. Eh, sing bener. Ya sing bener ya ana, sing beli bener ya akeh. Ya bener. Oh, bener maling sabar ya. Kami mengkel temen ya. Ki maning sira kaki-kaki kali modare baik. Jagoan tak botak ning isun kelenger. Kita mah belum gebuk ning sira ke pabrik ndok ning dalan. Beli. Belum gebuk beli. Ora bakal. Isun mah tak mudani. Aja bangun. Tojok kena. Aja bangun. Eh, ada. Kaisinan. Da gablek beli pada karo batur. Wah, beli wer sini. Burut kene asli. Eh. Lah, sampai aduh di warak-warakan tadi kan. Ya indah. Gua. Hampir pada beruh nodok nodok kena beli jalan heh sudah ngelatih ini si Rama Pucetan heh heh ada apa-apa ini jangan apa sih lah heh beli beli isun heh tempin yang raja sih lah heh kirik heh suwe-suwe ini kayak ngomongnya supir kopayu sih aduh kayak tidok beli dosa-dosa sepira kita mau pengen ku sebenarnya belajar bener mau gebuk-gebuk kira mana wong jompo lagi wong nom gak salah bitak sentik ya liar yang gebuk mas roba loh ngejar sesuai ke bleng ulang biang rasa terhina sandak lakukan raja pati kurang ajar sih lah orang caranya makanya masa gelap jawab ampun sih Thank you.
Sidus. Sepisan maning. Aja sampai mati sireun. Nindi. Dalan nu pangancang. Pujareng kota. Oh. Pelur dalane mati siraku. Endah. Yeah. Sukarejo, Sukarejo ingat. Ora bakal bisa balik maning ning tempat panggonan ira Sukarejo. Aduh, putar kan? Wih, kamu putar kan? Putar, putar. Kau putar gede, putar gede. Putar, putar gede. Aduh, putar kan? Putarnya maning gede temen kang. Kau dingin, kau dingin. Kamu suruh pintar kami nek. Lalu lo muka matris lo. Astagfirullahaladzim. Subhanallah. Walilah ilham. Kaki sedom. Kaki sedom. Wong kadutu sepeser loro kana. Iya, saya capek mantik. Cuman blesek yang upaya ancaman. Mangsa bisa bakal ketemu lan balik maning. Hilangnya suara udan gede pikir-kira. Little less plan. Eh, ya masa telah sama kaum. Ya mengudan gede, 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 ngebrot, brot, brot. Kita keherannya kelambil, little less. Padahal mah kita kesan ngaup-ngaupanan yang ngewitan. Iya. Benernya mah kita kekelucut, nah ngapa kita beli keudan, little less. Kau dingin, plan. Awas, semblang sih raja wapi udan pebodohan. Orang mulai lakon ki lakon bener. Lakon tua ini. Dul mah durung tentu bisa. Tapi bisa asa ada merasa ejen mak ini. Oh caki. Oh berarti bener. Priwen. Kaki sidum dudu manusia sembarangan. Kaki sidum merupakan salah sewijine manusia kang bener-bener beruset jroning winara. Iya. Ya wis. Isu napan ngupai tapakan besok ya. Mangga-mangga. Kabe priagung prajurit pesuruan. Nggih. Memang singaran wong luru bener iku susalan kangelan. Sejene wong luru salah. Mesti diuji kelawan tabah. Lamun kita beli tabah oleh tipi tutur wisada, Kanjeng Bupati beli mungkin waras kaya mau kaya bengen. Nggih, Kang. Saksena nak. Mangga. Udan gede gledek jemeger. Kita bawa rasa ngaup. Sengaup-ngauban yang diwitan tetap kudu telas. Benar. Barang sakiying kita beli telas. Oh. Ketok tular ya. Nggih. Ning anak putu. Enggak. Besok lebakiying ngaupe priagung prajurit pesuruan. Pinjang lamun dadi desa aranane desa pengauban. Gledeke ilang. Kula sakseni kang. Susah temen isun ngoleti penganjang. Haja Boro ketemu karo desa penganjang. Nah. Karo Boro singaran Wira Permoda. Nih desane beisun kerintangan lentang tangan. Okay. Beli mau beli pengen anggur-anggurannya ketemu karo sidup. Ngeyel. Sengaja memancing kemurkaan ane dosa isun. Sempat tak perwasa tepat ini nyatanya apa? Laka wonge. Iya. Ya. Berarti termasuk wong penganjang kaya ditutup kelawan indra kenam. Diselimuti tujuan isin arep ngudak ning penganjang. Iya. Hebat temen ilmu Wira Permoda. Ya. Lebakin tak atuh licik. Priwen. Licik tak licik maning. Sekedar isin jaluk tulung, ya. Iya. Tutu isin arepan jaluk. Pusaka sapu jagat ya lamun oli tak bayari nah. Lamun nyewa tak sewa nih iya. Barang sekian berarti jelas kaya sengaja nguji ning ilmune isi wong pasuruan. Sekin tongton ya bangga. Cuma dini apang koi sun oh. Pepati pasuruan okay.
niat lan tujuannya pada wong licik tak liciki, wong nipu tak tipu maning. Nah, dengan cara apa sampeyan iki, Kang? Meneng. Kelingan di sumbangan dibekali ning Rama Guru. Sebenarnya mah ilmu kin beli kena kanggo dolanan. Oh iya. Cuman kita ki butuh. Priwen bagi sim ki pengen waras maning kaya mau mengharapkan Bupati Pasuruan. Nggih. Blek kula kabeh priagung prajurit Pasuruan. Nggih, mangga. Kok dadine apa isun ya? Nggih, Kang. Tinggal takona yen isun wis dadi rupa. Oh. Kok niat tujuannya tak bedari yen isun wis ganti rupa. Iya, iya. Jek ini beli kena gak bagiin. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Dat tunggal dati Gusti Allah. Cak dadi apa? Tunggal dadi siji kelawan Pepati Pasuruan. Sepen jaluke kon bayakun. Mabuk temen, Kang. Eh, bener-bener sih gini klebo. Ah, iya ya. Marah temen gini. Hari mau magering orang. Iya. Hari kini toba. Mabuk ya. Lama tutup, Kakang Sukarjo mah. Tak demen nih gini akhirnya. Oh, gerbasa. Ya, mabuk orang klebo. Aduh. Dasar mata keranjang gini. Udingin. Ning rai wis wadon. Iya. Dada ya wis wadon. Wadon semene mah. Bokong wadon. Bokong gede. Ki ning arepe ki wadon ta lanang ja. Penasaran. Bu hari guan, Pak. Oh, semono Kang Gus. Kayaknya masa roba hari mau kono ne Bang. Masa hari tune, Pak. Ini. Tuli gajan deleng mene-mene sih. Sing penting mah penampilan ning raine. Oh, iya. Oh, iki ya. Priwe sih? Kayane aku beli percaya teman sini. Si penasaran kita mah. Ora disangka Kang Sukarejo. Iya. Penasaran priwe sih para priagungku? Ya penasaran, mone wonge geri wong lanang. Bisa ngejawab tadi di wong wadon. Heeh. Kan gitu juara ke pribet gini maksudnya ini. Beli ngerti ku lama. Beli ngerti ya? Iya. Lamon sampean KB beli ngerti. Kok kula sing bakal jelasaken. Bisa nek Kakang Sukarjo nyipat dadi wong wadon. Iya. Sebab paribasane ari wong wadon mah kerincing ening duit. Gecopok ening iwak. Iya. Geole bokong sing gede. Sepira wong lanang kandel kumise. Bahkan deleng bokong gede pasti kegoda. Apa maning kan tujuannya Kakang? Pengen nuju ananing wilayah Penganjang. Nemoni ki Wira Permoda pengen nyambut pusaka kaya dene sapu jagat. Supaya lancar tujuannya. Oh, jadi kaya kono tujuannya klepo. Iya. Ya mau gini kodingin gak? Priwen. Mau mau wong lanang ora ki mau wong wadon. Pengen ngurum lakune ka. Sareni jadi wadon ku. Ah. Pengen ngurum lakune. Ya iya sareni wis jadi wadon ku. Iya arep mlaku mah ya gampang arep jligrang-jligrang. Ya sejen. Ya priwen sih. Are wong lanang mah mlaku ora jibrang-jibrang. Wong wadon mah sejen ora. Oh, dadi maksudnya bakal wong wadon kudu mlakune sing lindri. Oh, sing kalem. Oh. Kaya wadon mlakune. Kaya wadon. Ya iya masa wong wadon mlaku kaya wong lanang. Kok mlaku nek enen bae. Eh, ya mata keciri kaya kono. Iya. Dadi are ciri-ciri nek mlaku nek wong wadon ku kaya ngapa kono? Mlaku nek sing lindri bakal wong wadon. Sing lindri. Contoh bae. Cang contohaken. Kaya kene bakal mlaku wong wadon mah. Cang. Indi. Kaya kono bakal wong wadon mah. Mlaku nek wong wadon kaya kono. Sing lindri. Iku kok kaya batu sejati barang lakune. Rumane Betty. Wis gak, sing penting mlaku mau urusan anak kita kok gak bisa dhewe. Ya wis. Sekian makenen. Hitung-hitung uji coba. Nah, dicoba sebab suaranya. Sebab apa? Tugas ya kula kan arep ngerayu. Iya. Nyelang pusaka sapu jagat ari oli
bakal beli perlu bakal dirayu lawan isun. Oh iya iya. Tapi ngomong-ngomong, dicoba ngrayune piwe sarane. Masa iya kok Pak Don arane Soekarjo bae. Oh. Apa beli kudu diganti tak? Ya perlu diganti. Lah menurut diganti ke ciri. Nah. Dong dari sira bagusnya siapa? Diarani siapa enaknya kita? Enak siapa ya? Lamun diarani diganti Mataweng. Ya, anak tukang drum kan. Lamun diganti Cipta Laras. Cipta Laras. Ana artine beli kono Priagung. Ya mungkin diarani Cipta Laras ana artine. Apa artine Cipta Laras? Jadi cipta kan ngejawanta. Laras iki wadon. Oh, jadi ciptaane wong wadon. Konon ya wis setuju. Tak terima arane Cipta Laras ya kula ya. Iya. Ya wis mekenen. Ken mah hitung-hitung kanggo ngormati Bapak panitia unjung-unjungan Bapak Buyut Asem. Terus ngormati kanggo sing duwe penggorengan papat Kang Udin. Ngormati kanggo bos lenggarangan calon tuan rumah. Ngormati kanggo APM luwih gede, Ayai Adnan bos proyek. Bapak Depi sing duwe nok Depi jaluk lagune sebatas impian. Wabil khusus kanggo paguyuban Candrasari sing ana ning luar negeri, yeah. Bunda Edepi, Bunda Esati, Nok Eli, Kang Redi Bayet, Nok Nur Afifan, Nok Nur Jana, Kang Lebih Gaul, Bunda Lebih Gaul lah. Nok Ireng Manis saya diajak karo Nok Mariam. Nok Ayu Ireng Manis,